Aduh, duwe batur tak kolati ora ketemu-temu. Reang makloyong ngalor ngidul ngetan ngulon. Nu sepe mandi si kepak usange ya. Lamun ketemu mata kacung belang gurungane. Ayo nengok lantang lendeng emak ini anak ini kini diwong ekem. Dutangku di malah sewu orang nyaur nyaur pernah kok selawas di kulit kulit ini dengan dinding ke kulit itu ya andis karena si gandul kaya ditinggal tinggal ngaper ya wong ekem lamun ketemu awas ya. Lendang lendang emak satu ane makuan rupanya. Waduh. Dul. Gandul. Dul. Ngendit dul. Jadi kenen. Gaji gandul. Aduh. Ngendit dul. Awas tes aja di rongok. Ayah lah kau wong wong aja. Iya. Cakwe menang dok. Di suaranya mah anak. Tapi lah kau wong. Mata nak. Wong kene urung gandul beli wong kene. Bro, dengan Tina, lah lah, lu ngomong bocah itu, makin ngapit ngapain jong kah? Dah, dul, bocah hilang dengan dia tak boleh tini ngasut ah, lah lah, mana kau dengan nengke neng guri salon tak boleh timani, sawah, dul, hilang kah? Wong kaya apa? Wong kene urung beli gandul wong kene. Ya, ukurannya kelamun ketemu tak jan buat buat tiangan sira. Ukurannya kak, tuman teman digoleti-goleti orang ketemu temu. Bocok, bungu. Tapi makul berani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, tadi kene. Oh sinar. Bocok. Mau mandi goleti beli ketemu mereka ketemu mati. Gak maning be peci nencak katon beli. Lah, mandi mana karena gandul gandul dol. I mau mana dengar menekir yang ane dol. Tuah, tolong. Wong kene, urung gandul beli wong kene. Lah, ada yang kita ke orang ketemu temu karung gandul ada suara ane baik. Aduh. Cawara wara. Ini yang wayang boleh tinggal dulu orang nemu-nemu khusus ini bawis bunuh darah baik lah mengkelong gitu ukurannya kalau mau ketemu wong enak ketemu ukurannya tak jontos cuman-cuman temen wong kayak konon go boleh ini orang ketemu ngangur pisah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Orya wah kabaran temen deh batur wong yang medit tadi kari wong medit ke segala-gala deh ke medit. Aduh iwas rapanu peci dibuangi lah hilang maning bae wong kaya mendit dul dul iya orang ketemu temu mendit dul dua ilmu hilang apa ya wong ini ya harus jaluk ilmu nih lamun ya bisa ngilang atau jaluk ilmu nih dan cak kaya apa baik kita ini yang akan tadi ini kemengkel wong ini wong anak suaranya bae wong langka. Untuk matanya gel waduh wong ini ya namun ketemu maning ukurannya tokan bang sira tuman temen ukurannya ya iyalah tuman ngeleng ampun-ampun kita dubat rong hilang-hilang weh lah assalamualaikum ah oh sinar kabran temen ariwan gamplong maning gamplong ikatan cakira lamun di no si enak beli sama mah iya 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 punten gue aku tinggal nabai nih sampeanku ya tinggalakan si rana ngantuk nih sor salon mana wong lagi jentul ditinggalakan wong ngantuk meladi nih temen tuh dia lagi ngerasa nih siapa sampean majikan ku dasi naka medit dua besan orang kaya apa besan dolane. Oh iya aja blesak-blesak ngamajikan di kakung kok digaji nih orang jadi aja di blesak-blesak kena digaji kok dipotong ibas 10.000 loh kayak orang pada bakal diweke dalam kabran gitu dua batur uangnya medit iku segala-galanya ku medit oh iman oke delangan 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 delangan
Raine bedit delang tangane bedit kaya wong wis woi. Aduh kabren. Aduh. Loh, nah. Aku sing mau pengen nginung dul. Ah. Dari wong urpanu kebok. Jadi pengen nginung. Gorokan serak. Oh, jadi pengen nginung. Ya wis kotak jokot nah banyune ya. Cak. Senang. Aja lu ngamen mending ilang maning dupa. Ya mah weh. Senang. Nah. Ah. Oh. Ah. Loh, ilah ilah. Banyu. Eh, pengen nginung dengan melasaken. Inyong makaru batur ya melas ukurannya gak cerok parah ya yeah. Mandok ya mandok jadi jaluk nginung eh wong jaluk banyu kalau mandok ya mandok kaya wong bisbut dodok bernegah oh so mandok bis wis ya jaluk ya eh nah kita kan megangkar ngincup besok main yang ngincup ya besok oke deh ya dia banter kabaran temen lagi ya iya eh juru ke mentok mentok wajan jika aku dua-dua gak celamit ya wah wong jaluk ku celamit ya celamit aja wari bocah cilik celamit wajar wak musuh menit temen ya dodok mangap kan ini mangap enak poin jaluk bahay kita li pegel-pegel jaluk kita mau kosi bagian kosi suen wah sabar wong jaluk gadih kosi suen sak ayo dodok ya ilah ilah cakep mangap langena cakemet langena ya oh elah kok kondar kendi baik sinung jenalan angin man wis jage dodok mangap tengeli kosi pokok pokok iji menang menang wis enak boy kita simpok kok boy si gini ya kosi pak cerak kosi eh lah kabanyu tak lah masih jatuh ya maksa ya kok si pak cerah jol kok engkau menang cak wah kayak kalau mau wis kah gua kok pokal-pokal temen menjaluk minum bae ya maksa bae beli gelem gua ngarepan jinung akan ngubung di kuper-kuper kayak kopi supaya akur oh utaman kok ah tadi kipri beda dul ya lamun bisa mah iya ngenteni majikan iya bari jaluk lagu karoning sinden baiklah kanan iya tadi dikane pengen anu aja pengen joget ya pengen joget rana. Tadi pengen joget iya supaya disaweri tuan ruah tuan ruah bapak siapa kan bapak tariman nur salamah bapak tariman ibu ne tempat harus salamah pati yam jauh oh iya, iya. Selamat sore bapak Tariman iya ya ngomongnya semua dari tangannya gua sih benar tangan terawal kuil bapak katiyom ibu Tariman oh iya benar. Jaluk ayah jaluk apa kan mbok jaluk apa sih tangannya eh salah ya iya jadi bapak anu nih ibu katiyom yang dubur kan ya iya ibu katiyom dubur anak bapak sing dubur oh bapak sing dubur iya ya bapak Tariman sing dubur lah salah ya priwe sih masa bapak Tariman sing dubur ya jadi priwe wah woi ya bener ingat oh iya jadi ngon iya mbak kok ngomongnya kok aja bapak tuan rumah bapak Tariman sing dubur oh. Iya bapak salah bapak Tariman sing dubur ibu katia mengesor aduh gue mengampuni bengi pun mah aduh bayi bengi baik pun mah ya wis eh sekalian bisa beli ucapkan salam dingin kenalakan assalamualaikum waalaikumsalam dengan bapak Tariman kenalakan iya dengan kenalakan gendul gula arane gandul gandul kain gandul si cina kebak bus kebak wapane sange juga
sing bener nolak kenekku. Ya, ya Bapak Tariman beli. Iya, wah. Bapak Tariman. Bapak Tariman beda kena dia. Ya. Kasihun Bapak tuan rumah. Bapak Tariman iya. Delok, delok. Delok. Iya, aduh. Alhamdulillah. Iya, Je. Oleh gonang tuku es Bapak Tariman. Lu ngane ados ya? Iya. Lu ngono sing kene mono bae ado. Iya. Karo Ibu Katiem. Iya. Jare makene, Bok. Nah. Bapak Tariman karo RT Darman kah? Iya, priwe, Je? Lamunan jana we gandul. Iya. Ning wa anu jebos Tariman. Iya. Arepan ngupai. Iya, ngupai priwe, Je? Ngomong ya. Ngupai ngobong jare RT anu ka Darman wah gandul sedulur reang ana ayo ya dulur reang dadi pangkat kono ni wah ya ender dadi pangkat arepan dadi pitingkat pangkat ya ga RT iya bangke ni kan RT ga bagus anggap pemerintah bapak anu je gaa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 
Bapak raksa bumi. Oh. Iya. Bapak raksa bumi. Raksa bumi mau kayak. Iya, Bapak raksa bumi Barjo. Nun. Jaluk. Jaluk wae. Anu ya. Jaluk si Barjo, Bapak raksa bumi. Tadi dik arepan melu joget. Arepan melu joget. Sing nembange sapa, Ceh? Sing nembange ya sapa, Bay? Kebek sing nembang ya, Sob. Aduh. Kebek malah ge suarane kurang sedep. Oh bareng ente nih Bapak Anu Bapak Arman RT oh. Matur kesuwun iya. Oh, Bapak Raksa Bumi iya dengan hari Bapak Kuhune dengan kalau peran temen kita ada Mbak Atur yakin apakah pian ya umai Mimi Haji Dasinaku iya B kula kudurung meru soalnya mabai alamat nih anak dah iya ada wok dah umai kayaknya itu bagus temennya hari mau suki ayo tamu gini ada beli wong iya assalamualaikum waalaikumsalam punten mangga belum mangga belum belum iya kula tamu pak oh tamu siapa pondem belum pelem peleme lagi dibeda tadi ya pak kapunten ku oli aku pelem rongokaken kebelah wong aja wis temenan baik dudu pelem ondom dumune wekadul maku priwe jeh ondom muter-muter mani wonder ribut pak assalamualaikum waalaikumsalam Jaluk lawange. Jaluk lawange. Wong kidul Jaluk lawange siwa. Oh, lu aja jaluk omong siji lawange aku. Eh duwe bae. Oh, diketek buka. Aduh. Ih, aja rosak. Ari ume wong sugih ku kosi lawang ku muni mekrowe. Ladene. Ari ondem kan ning omah kau. Blabluk. Iya. Kedingin gak kita kurang kenal ora apa karo untuk ondem rungu mau kacau lunyu tap temen ya jaga tidur keramik itu nang tuntun gak nang tuntun di kemana lah di tuntun di kak rasak lo arta berangkat lunyu keramik iya iya wong suki maya lunyu punten ya meh Ari sampean ku saking pundi? Kula sing Indramayu. Wah, ibune senang Trisna. Oh, ibu. Cuman jareku nang iya. Trisna ku mantu ning Mimi Dasina Miaji. Iya. Kula dipai alamate mawon, Pak. Oh, ndelok alamate jek apa jek alamate? Bener pilih jek kan. Desa Sumuradom. Iya. Anake arane Tikus. Ih, salah. Siapa sih? Nang Trisna. Dudu tikus, Pak. Siapa? Nang Trisna. Oh iya, jare kepetara Kresna. Oh. Salah-salah. Pun mau wayang kunu. Mak Nang Trisna. Budak tua-tua gak. Ora budak, ora krungu. Oh, ya pada bawah. Jenenge bukan. Arane Trisna. Iya, mantune Dasina sing medit kan. Iya, iya kuat maksudnya mah.
Rabine kalah. Punten sampeyan sinten? Kula ku pawongane. Jar dewek makene wong loro ki jar dewek makene ki tak iso oleh pirang-pirang taun ken mawongan ning ibu dasinaku. Oh. Oh, dadi ngon-ngone sampeyan. Loh, mesti kok sing ngon. Dudu ngon-ngon. Pripun-pripun, Pak? Dudu ngon-ngon wedhusik lumar. Kuwe sapi. Oh. Kula salah ngomong ta? Salah. Jadi sampeane dudu ngon-ngon. Dodo sampeane gangsek kaya nenek. Kok sing ngon-ngon. Apane Mimi Aji dasina? Bene. Apane? Mi, cerita emak ini bujange kudu blesek-blesek kaya ngono gak ngono. Namine sinten? Kula marane wa gandul. Apa sing gandul? Lah, sing gandul ndi? Sing gandul apa? Arane. Jemi, kita golek ndi gandul ndi? Meluwat apa gandul mana sing gandul? Dadi namine gandul. Gandul. Sampene sinten? Wah. Wah, sing jelas ngomongku. Ora kupinge. Wah. Oh, Yanto. Eh. Aduh. Aduh, tekan krungune ya. Arane Yanto, wong semene. Aduh. Eh, Mek. No. Cungure aja bundek-bundek temen, Mek. Cungur maning kuping kono. Eh iya. Wah. Kebek wa kebek wis desa ini kapan kebekku os kebek di desa ini kapan ngomongane kandek kandek kus kebek dah kaya golongane aran oh namine wa kebek kebek ai mbok katama kandek wis desa ini kebek lah rombongane gabah karo kandek kebek aku nang bondemku wis tua iya aduh aduh eling deni oh suaranya lagi belenak suaranya ke oh, maksa atau maksa yang pun nembak tenan mbak bisa nembak ma nek. Oh iya oh nek iki padre 2000 oh ya maning nek nembak ibu Sumina ini ibu Sumina ibu Sumina ibu Sumina kakange anu tuan rumah oh tuan rumah Ibu iya. Sumina, ibu bapak baru iya. Bapak Darkim bapak Darkim mulai sing dindramayu kudurung nginum wak jeluk tembangan ya. Rebutan lanang mulai sing dindramayu kudurung nginum kudurung nginum kamu tuku esek kula mawon lah dinak napa ya nyak akan pemelasakan ya nusku tapi jeluk panjir kanggo nembang jaku rebutan lanang jaku nembang melasak kanggo panike jia wong wong demes si jigor payu rebutan pisang ayo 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 jeluk kanggo rebutan lanang mi diganti karo ulan purnama bae jami ya ya maklum wong demes wis tua dadi ora bisa rebutan lanang ora payu ulan purnama ya yeah. Ya wis ora apa-apa ya Mi bulan purnama bae je siapa kanaren buka Ibu Sumina ya Ibu Sumina sareng Bapak Darkim Ibu Sumina terhormat rayu bulan purnama katon cahya bumi langit cakrawala kobat resmi ujung junan mas gandul ingkang bulat resmi wabarak sabube wabarak Yeah.
buatan rumah dan manis bila sini dan manis madu di buatan agaya madu gawe sulaya dan cinta dan rumah paling sayang ini tuan rumah ini tuan rumah aku bapak dargi sarang ibu Sumina. Obat Mimi Haji teman paling sayang si paling hebat nih elingan waktu tetap masa berat obat terus mi kesuwun Bapak Darkim sareng Ibu Sumina sareng Bapak tuan rumah Ibu tuan rumah raksa bumi raksa bumi momong-momong si paling eman rak Bapak raksa bumi kula anak ora enak nun ana seneng kurang bunga bunga anak ora enak ora senenge senenge kula dipai duit ning Mimi tuan rumah ngono ning Mimi Haji Saroya alhamdulillah kula kubis senenge pengen ketemu karo anak oh anak ya kuman dikunu ya temantu ning Mimi Haji Dasina begitu mas apa maning ibu iya mau kubis di ngomong jaluk lagu sen mau kayak ya beli bisa beli apa paling goro kelingan orang kulingan gulangan gulangan sini mesin jaluk lagu maning kami Mimi siapa sini Sumina pripun lamun diganti kebayang bae Mi ya wis kebayang bae jenang ya wis Mimi Sumina pengen lagu kebayang jenang ya wis ayu nang dituruti nang ya maklum nang arep wong kulik mah kudu nurut bae iya oh Mimi Sumina ayo aman aja ya Mimi Sumina kosi Mimi Sumina hormati bapak tuan rumah sarang ibu tuan rumah dan hormati ibu tuan rumah ayo Mimi Sumina ditunggu sawerane kebayang
Jok seminggu mimi saking isinan pemadam ya Parte Dharma Yes Bapak Darke Ingin melan Kesan me Orang Terus Ibu Sumina Bapak Darke Terus Retekan Hati Bapak Coba Bapak Tariman Penimbangan Lidah Ibu Sumina terus mata obat ayo bay terus bay Sumina Bapak Tarkim matur kesuwun ya ai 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 Juwun Yemi pamit yang undang akan matune sampean nek anaknya sampean lah rong ibune nya rasane pegel kengelan enggak kaya kaya enggak pas dipai duitku kaya kaya bener wah kaya kaya mah majikan wadun tulung bae perlu kena mimi haji tasmi mi anak tamu mi molor bae anak tamu ning jambak kah ngiler karo gandul kah layak loyong bae kah wong kok pengen tamu sapa sih glendang glendang sing mau tamune sapa ya tamune wong tamune sapa wah? Ya ari wong suki ku ngomongnya gak anteng ya gemlantang anteng baru ngomong kok dikenana wong meneng temen sih wah? Iya asan wong leak ana wong leak wong leak? Wong leak asale? Iya wong menengan yang sumur adem? Sumur adem bakal kandun nguyuh oh kono iya oh. Jadi kula kok keliwatan sing dermayuku ya. Ya keliwatan. Iya. Dadi kadhasine kari nguyu kok santok growok-growok-growok. Kari nguyu growok-growok. Ya kaya tutupan kah? Wong e bagus ta beli kuno kari nguyu growok-growok ku. Wong e kaya ayu anu. Ayu. Ayu. Ayu ndi kari ontem? Ya ayu ka ontem marane mah. Ana. Iya. Ari dasine mabakane ari arepane aduh kok cing-cing aku duwur cing-cing aku duwur banget iya apa karena bisa kata ngintip barang ngintip sampai aneh ngintip iya jangan ngintip sih wak apa sih yang kau matakan di bintit tau mata aneku oh mata tibil iya tibil entah temen kau kena kesaruk iya kena rewele rewel banget rewel banget bukan dulu ya enak po jembolor po mangan maju pengen aku anu siapa sambel je goyang sambel doyan oh kan ada itu makan makan maju sega sega ya nyandang maju jarin iya aryanu maju molor boy oh yuk kita ikon iya ayo rangku dasin aku rebel boy ya ada temen ada wongnya gak matur gak wong lea lamun je kita mau melu-melu ah
Ari wong pokatan disewoti. Ari wong medit wangel. Los dhewekan bae. Ari wong kandul meneh go jonune. Aja mangan aja akeh. Wis. Endah, lamun negara moko kono nyewot. Pi kono matakan sampean disewoti. Konel mulungas sing ngumakin arepan mangane apa? Ya. Bakane dasinan anu ke metu ke dolan ka. Bagian mancing sarok lantep. Wis. Wis. Bukan aku harus bakal ya. Lucu. Oh iya sore. Oh bisa ngerti-ngerti temen wongku ya di rendek baik kok wongku yang rendek baik ayo butang wongku rendek baik doh sudah puas dengan del sih doh puas temen wong pokoknya aja ngandak kena majikan aja beresak-beresak kena wis nuwis wongku baik. Majikan deh waktu kandak kandak kena blesak blesak tak bisa. Hari uang rewel betul kandak kena repen beli uang kena ambil pada waru kabeh. Bener kuan mimi aja dasinaku. Iya awas kalah. Punten mimi aja dasina. Sampean ku tamu. Ngi kelatamu. Sing wau kula ketemu. Sing mau. Ngi sing wau. Si pak pawongan ini kita kukuru binangek nangek kaken bong lagi turu. Ngomong aja lagi turu sih kan. Gak jentem aja hiburan baik aja. Kalau pemajikan lagi langka aja konon. Dari ondemnya aku terpaksa iya. Orang pengen nguyuh boten. Mau ke growok-growok nguyuh. Iya. Bukan pengen nguyuh. Iya growok-growok santer ngebubrakakan keramik. Bakal kaji dasina kemarin nguyuh ku santer. Growok-growok. Iya, tadi bakal mangan kajake-ake, wak. Oh, tapi angger bae bakal tumpeng ku. Gempar kabeh rororanane. Los kita ngambil melu-melu. Iya. Kaya konon pawongane kita. Lah, keisinan Jawa. Wanine bakal langka wonge bae. Wak. Padahal bakal garbatek pecat menangis-nangis. Bokatan langka pegawean maning jebu, ngali mana-mana mah durung tentu ja konon ngomong. Jumbang iki jebe. Ija beli sih hari ini ngobak-ngobak aku ngobrol-ngobrol haji kula ku besannya sampe besannya kula? Iya kula besan ibu nenang Trisno Trisna sepengen mah Trisno kaya diganti karo Trisna diganti Tisna siapa jepi? Mertuane Senok jenok mertuane kita iya nok perasaan mas Tisna mah duwe wong tuaku sugi me sebenarnya senok ke wong sugi ang Tisna ke wong tuane ke masak ini wong gembel mengkenen ayo karan aja sok gembel rong gembel nok simpeng kan gana mas Trisna marat duwe gembel jadi senok ke keluarganya mas Trisna mas Tisna mah bu wong tuane ke wong sugi wong sugi iya sampean ku bokat salah ya gak pala kelamaan ini gak peningin dramanya ku mimin nok. Ya wis kok enaknya mah ditakoni Mas Tisna nek. Cung nek dibeluk sih nek pepe. Dibelukan nek, belukan mene. Ibu ocap. Jangan ke sing awit kawin, sing awit bel dadi siji bapak pasang nanggap gemeturan gak. Dwe gawe kulang kebesan-besan dasare. Dadi ya ora weru-weru kita mebesane kula kok kaya ngapa kono. Ya kulane boten disukani uning sih. Ya pan kok. Kon ngakune ku anake wong sugi yo ngan gabuk. Dadi kula tak kawinaken soten. Trisna memang anak kula sing cilik mula digondol-gondol sampai tekan oli sepul sampai tekan gede sampai kedadianannya kayak kayaknya kepriwen kini dadine ki kayak-kayak ya getun kedukung setengah mati bakal kayak kayaknya aja getun getun anak kedok kamu ngundang undang inyong iya aja wongo undang inyong moko di duduk iyan gak Pak Trisna mah duduk iyan anak kemimi mah ganteng bocah iya mau kok kuning mah ngelok kemang rewel aja ya mau kan ngomong kah mah undangan Mas Tisna loh berarti cukur rere yang ngasih budak maya kalau sosial kita makake metu kosong lu tanya ikan menurut balik pati ya wis gue mah yang senengnya kita jadi undang ya banyak undang Mas Tisna aja karena kiki singkan remayu melaku sing remayu melaku mawon haji gula sampean ku melaku baik gi melaku mawon dinunggang mobil bokat ngojek motor bokat boten mas tukang berandong kondong mobil beca tawa priwen gula
Sedulurane boten gadah yatrae, Bu. Saking mlarate sange. Oh, ila. Angel dasine apa rewel kusuna semlarat ro mlarat. Eh, wak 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 wak. Dudu saking kenang rewele, wak. Mantuku wak asale ku wong sugih mlawat dunya dari takawinaken soten karo anak wadone kita mung siji-sijine kok. Wah, aku sing rawuh dikumpul rebyak kok kecer ngomongne. Aduh, maling-malingane wong sugih kok sing kaya kacang gorengan termonyos ngomongne. Rawut. Lah, sapa bonge ya? Sapa ya, bonge? Duwe gawe kok sinanggap sandiwara Tarling Depok tetanggapi kabeh. Ngawinaken anak wadon mung siji akhir-akhir e. Besan ketemu kaya kenen, metune. Aku tobat. Hari ini ngendi au pari wong. Saking bobo kuwi. Hari iki anu mah. Prinsip aku kuno kuwi. Aku ajak Nisa ibu tribun jaba kuwi apa sih no? Iya mene, mantu metua. Aduh iki ning jaba. Pasti kayak ronder kaya kenen. Yo ronder. Wonten pun apa sih Mi? Ya iki ana tamu sing dermayu jenang, mantu. Jare ngomong iku mboke sirah. Oh, mekoten sinten sing minamine? Ya iku. Arane ku Ondem. Arane ku Dem-dem mengkono. Ana dhewe ku sorok kelingan ning arane wong tuwa. Eh, Mas. Jare sampean ku wong sugih. Iya, no. Masa ana wong gembel ngaku. Aku mimine Kang Trisna aja, no. Ngaku wong tuane Kang Trisna? Iya. Ben senok guru dhewe Kang Trisna waktu nglamar senok Nisa. Lamarane sedan Mercy sampai sedeler tegawak nak abe. Mas kawinan Kang Trisna beli tanggung-tanggung. Emas setoko-tokonya keding dewek kening senok. Kadane Kang Trisna kan wong sugi no. Setoko-toko. Coba Mas ditakoni maning Mas. Dedikin uang aja no. Iya. Nah, Trisna, Timina. Bu kami. Mangsa. Penonton punten gang. Masa kita wong semene wong tuane wong semono setuju beli. Nah, masalah kelingan Mimi nang ya satu cuni Pak. Beli. Kita mau sore dhewe wong tua sing cilik mula. Ya kita kumi sing cilik mula uripe ning Jakarta. Nang Trisna, sampai hati karo Mimi ora mengakui Mimi. Jadi sampean maksa dadi wong tuane kula. Kula piwe nang? Ngaku beli kinki mbokira aja sing dermayu tekan sumur adem kalian tengake. Ora Mi, kita orang rasa disosok ndung rasa dibelanjani ning wong kien iki Mi. Yakin? Memang aku ngaku mlulu kini Mi. Awas Mi, sekian ku wong ku akeh penipuan Mi, hipnotis penipuan boten saking pengen dimulasi. Mi Mi sing indramayu asli. Makanya kita enggak bawa kesenengan awas, Mi. Anak. Isi bom Mi. Isi bom kini Mi, awas. Awas, isi bom kono Mi. Priwen si Bu. Awas. Aduh sing dermayu sampai tekan kalian tengah kaya kenen sampai gawe geger ning kene aja bohong sampean tuh nah ora ning aja lho ora gawe fitnah ih kaji dasine wis terkenal di mana-mana terkenal ha ya bliwak iya kenang apa sampean jadi nang kaya konon ya toli masa kita duwe mertua gembel kaya konon kuwi bener duwe melarat. Kula ngomong sebenarnya, orang aku aku. Kosina. Nah, Trisna kula. Saya kisah yang muncuk beteng ki. Boten bener. Boten. Aja gawe bohong sampean ko. Oh. Mantu kita ku wong sugi, seorang milioner. Gue besan sing kaya korun si kepri ben. Aja. Aduh, gue enak kita mau beli sekali. Ini bisa pula. Orang mana apa nih kene aku suwe suwe gak kembali ke mana maning dermayu anak kebe orang aku apa maning kita sudah di besan nih sampean aku tapi ada ngomong sampean aku priwin segini kami geger beni kalenteng ah lagi menang menang lagi kuawan lali lali melasak tuh ya kue sih. Ana wong iki kok iki ayu kok sing ngono. Wis ayo aku iki. Lha ayo mana dikira jadi kene. Anak kabeh orang aku kok tambah dikir. Ya. Kuati-kuati. Ada belo-belo sampean ku, Pak. Ada bujang, gaji di kita gal wulane kok. La ilaha illallah gawe geger ronder. Sampai hati sampean sampean ku. Ya ku sampai hati ne wong anak kabeh orang aku kok tambah kita besan. Hei, lo, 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 lo
nuli bukan anak orang aku ya wis ora apa-apa rasakan temen ya tadi kabar anak ayah kalau anak turhaka kok me woi sampai ya wis nok seneng orang aku yang mantune Mimi. Mimi pan balik nok jalan ngokos nok kita mah duwe mantu duwe mertua wong sugi ngerasa duwe mertua sampean anu si wis ya mau balik wae nok Mimi lumah pamau nok bakane orang endah anak kaya kuku kukunan kaya kue mah kebasarnya bapak tali benar nyaman kabeh jemi kebalik ke Indramayu tanah segala cinta Sampai jumpa di video selanjutnya.
Singaputra. Ucapaken matur kesuwun sanget atas perjumpaan di kesempatan sing yang berbahagia. Tentune saking keluarga besar Singaputra ucapaken nuwun pripun pangapunten ingkang kathah bok bilih wonten kesalahan lan kesawonan sing disengaja maupun boten disengaja. Akhire kula sekeluarga ngucapaken wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.